Cek Lu cek lu cek cek. lu Alhamdulillah sakmene akeh ngadep mrene kabeh. nggih lah lek mboten ngadep rene ku ngadep rono padha karo petan. Monggo Bu Inga. Kula riyen nggih. Jare sing ayu dhisik. Ya wis gak apa-apa sampean dhisik wis. Kono sing wedok are. Lho lah sampean wedok ta gak? Gak sepiro. Gak sepiro iku piye? Ya gak sepiro wedok. Berarti sedengan. Sedengan. Oh, nggih. Apa toan? Pendak pedhok kok sing ditakokno luwe ae padha ae ngene iki. Lupute luwe haus. Nggih, pelaris. Semanun apa? Haus. Beres. Sebelah kono, Mbak. Aku tak sebelah kene. Ngaco. Ya saderengipun dalem maturaken matur sembah nuwun sanget nggih Mami kagem sedaya masyarakat Karangasem Karangandong Kecamatan Driyorejo. Ugi sugeng dalu dalem maturaken kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ngapunten nggih niki disengkur. Ngapunten nggih Pak Ibu. Nggih Bapak Ndan. Era. Ngapunten nggih. Gak apa-apa bapak-bapak seneng sing guri kok anjen. Nggih ta. Oke, ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Delon mek sing salam kasepiro ayu seje. Ambek Mami Okta. Buktine mek ayu ya dipajang fotomu nang kene di fotomu gak ono. Lho, aku lho biasae. Ditan saiki mari ngono dipajang nduk kene meneh lho dipajang nduk gone surat Yasin. Ote bongko ta. Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Kak kompak. Ditanggapno ludruk larang-larang kok gak kompak. Dijawab sareng-sareng nggih. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi konjuk selamat sedaya senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sembah nuwun sing jawab salame Mami Okta meneh tak dongakno akeh rezekine. Sing ora jawab nambah anake. Sing durung rabi nang rabi aja keliru rabi ban janji. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh bini sepuh kang sampun mirsani pagelaran akbar matur sembah nuwun suwane warga sedaya.
Nggih. donga kula katuri jenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Yuk. Nggih. Dalu menika kasengkuyung dene channel YouTube anakku lanang. Nggih, matur sembah nuwun kagem channel YouTube-nya Mas Dion MKD saking Mojokerto. Ugi Bapak Soleh niki hadir duka mboten nggih. Yang di tengah niku kurang perso matur sembah nuwun sedaya channel yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ugi nyengkoyong dalu menika sound systeme THD Audio kerja bareng napa niki? sound system dulu iki. Napa Sela? Sela Audio matur sembah nuwun. Ugi kaya matur sembah nuwun lightinge Pak Bo. Fortuna Lighting idolane arek Jombang. Nggih menika Bedayan Sekarsari padatan saben menampilaken seniwati sedaya saking keluarga dalem Ludruk Budi Wijaya. Matur sembah nuwun dulur-dulurku sabu tepuk tangan. Nggih, matur sembah nuwun sedaya rawuhipun penggemar-penggemar setia Budi Wijaya saking sabu seluruh Jawa Timur ugi saking pasukan pasukan apa nggih? Setro. Napa niku? Kopyor. Kareng asupan napa? Kopyor. Oh, Kopyor. Grup pasukan Setro. Nggih. Iki pasukan Kopyor Setro ingkang dipun pandegani Sinten? Abah Haji Roni kali Abah Haji Jarwo ingkang Oke. sampun mirsani ten kene channel YouTube Budi Wijaya. Niki sing padha karo seragame awake dhewe niki napa sabu saking pundi? Pake saking pundi, Pak? Balung panggang, Balung Gedung panggang, Pring, Jombang Pring. juga ada. Saking pundi malih? Magetan. Oh, ngawur ae. Ugi matur sembah nuwun Dek Kaji Suut ingkang sampun tergabung teng kene tim pedhot jalur langit matur sembah nuwun Umi Niki Keti. wonten wingking wonten niki saking pasukan New Samudra matur sembah nuwun. New Rawuhipun. Samudra. Umi Keti sekeluarga matur sembah nuwun. Umi saking Balung Mojo matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Bapak Kusnan Bapak Kusnan Abah nanti Kuswanto saking Lakar Santri Sawung Galing matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Mama Hera sampun rawuh matur Oke. sembah nuwun. Di mana? Oh iya di belakang saya lali aku yang. Dinteni nggih. Nggih. Yuk. Nggih. Padatan sampeyan nggih menika Bedayan Sekarsari badhe kula wiwiti kaliyan jenengan sami sesarengan duo Iblis. Iya, anjane gak tahu bener. Ngene iki aku kudu ndredeg. Iya Nak Iwan. Gampang. Siap-siap parian nggih. Selemper kodhonge karo kudu sabar lan rimo. Ayo dulur padha ambersani kadare terang Budi Wijaya. Sepina malih matur sembah nuwun suwane para warga ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya ing dinten menika langsung kemawon all artis seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Sugeng dalu Dek Kaji Suut. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan primadonanya Budi Wijaya, Ning Bella Senggakwati dan Ning Adis Arista. Trans Jatim nggih rawuh. Mula walang sangit kok mangan boto tim pedhot jalur langit pancene nyata. Mari ngene siap-siap pariane nggih. Yuk.
Surabaya mula tim kopior teko setra yo nek nang Jombang mampira sengon lamang tenang akeh wedine semanun penokak sambang ora kirim ingon yen ora seneng apa mestine. Mas Ian, tolong jangan bingung. Walaupun aku menghadap beberapa banyak orang, tapi hatiku cuma satu, kamu seorang. Metame jabang bayi lanang kabeh. Di belakang Ning Adis Arista akan saya tampilkan si cantik Delita, Ning Dias Aulia, dan Ning Rani Asmara. Dua personel mahasiswa saking keluarga dalam UNESA Surabaya. Lak cemburu pakai parian man ya nang temayan kok gowo kunci ya mas iya kok ngloro ati tak rewangi yen duduk sumur kari nyumberi ora melu ngombe tak rewangi taruhan umur kari senenge wong liya sing duwe. Ingkang sampun mirsani ten channel YouTube Budi Wijaya TV kata sanget Ibu Inge. Nggih. Wonten tim pedhot sak krune jalur langit ketika disuk sampun rawuh to mriki. Oh nggih. Iki wis pirang-pirang wulan gak teko. Nggih. Nggih, dilajengaken. Sampun napa? Apa? Sing duwe gunung nggih Mi? Cupak. Cupak. Ning Sanana Disco dan Ning Marsha Aprilia. Tenono kok ya. Sing duwe pabrik areng sak daerah Cupak iki. Wis sak karep sampean. Matur sembah nuwun Mas Temu. Ugi Abah Warsono matur sembah nuwun Mas Singer. Iya. Rewangi masian duduk sumur kari sumbere ramelu ngombe tak rewangi sing kara kumur kari sayange ana wanita liyane dinane iki putus. Tiga seniwati sekaligus cantiknya Jawa Timur Ning Putri Agung Sedayu, Ning Kiki Amelia, dan Ning Nyantika Dimasari. 3 obat antibiotik katur jenengan sami. Niki Ning Putri Super Tetra, Ning Kiki Amelia, Amoxilin, Ning Nyantika Amoxan. Aku gak perlu obat kok. Mula bayange goprak Mas Ian akeh pakune
Mas yo kok tinggal gletak Mami Okta akeh gantine sak lembar godhonge karo aku sabar kono ra rumangsa tiga darah sampun ta mriki ini ki atuku rotok cekot-cekot yuk Cekot-cekot lah apa? yes pikiran dhewe sebelah kanan Apa? Ya mesti to mele wedoke dimangane kono lanang kok Ya. goblok ngono. Sing duwe horeke Jombang ning Ika Rempong dan ning Aniku Malang. Horeke Jombang badhe kawitan mriki Mas Aang ambek tanggung jawab Iwan tanggung jawab kru saking tim pedhot jalur langit kok ndelesepno kene lho Mas siap-siap orek bombastis yuk selingan kayune waru aku kelingan nyanding sliramu Marang mampir kos-kosan kadung sayang yang keponcoan pelasteri dibuntel godhong sing tak tresnani duwe uwong Mari anik mau mantep pelastri di bumbu rawon sing tak tresnani disanding uwong sabaripun Ibu Meni kali Ibu Ika langsung mawon dipun lajengaken peranan-peranan penting Budi Wijaya 3 seni sekaligus Ning Yuni Suyanto Ning Bikum Sukrisna dan Ning Rizky Kasdikin kayak separi anak pedes ya gimana ikut trio masuk angin sing wonten sing kerian soalnya Mbak Yuni sing kerian pengreman asli Budi Wijaya Ning Titin Subayu Ning Susan Warsono males tak singkur
pengereman keluarga dalam Lutut Budi Jaya katerjerakan sami. Rungokno wong es lilin lagawa-dawa krasane enak legi rasane atiku batin bojoku gak Jawa gak kanthi anak luwung pegatane. Sabaripun Mbak Susan kali Mbak Titin, pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu. Ning Endang Sukendut dalam sinetron Tiga Kurcaci, Ning Sartini dalam sinetron CEO yang mencari pria breset. segera hadir pemain CEO drama Korea Cinta. Langsung kemawon senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya kang dipun pandegani Ibu Mary saking Mojosari kang pertama, Ibu Yayu saking Mantub Lamongan, Ibu Mary saking Mojosari, Ibu Irma Arifin saking Jombang. Gurine nggih, gurine gandul iku. Bapak Ibu sampun nganten apa dereng? Nggih, sami rukun sedanten nggih. Tak donganake rezekine nggih menika pedayan sekretari ingkang sampun dilajengaken keluarga dalam seniwati saking keluarga Ludruk Budi Wijaya. Blender ngiri sesarengan all artis Bedayan Sekarsari, monggo. masih bersama Delewung Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Sela Audio Fortuna Letting idolani arek Jombang sumonggo. Sembanuwun katur Bapak Haji adikku Dek Haji Suut saking tim pedot, Bapak Haji Jarwo, Bapak Haji Roni kang sampun rawuh saking tim pedot, saking tim Kopior Setro kompak sedaya, tepuk tangan. Salam hero. Salam kerang tatur tretan sedeja.
Sugeng rawuh Transjatim, Sugeng Transjatim, tim Kopior Sentro, Abah Jarwo Baroni, anak buah kumpul. Sugeng dalu nih kangen abrek ono pari anere masih dipelajari 2000 tapi hatiku hanya untukmu. Yo
besar cintaku Manuhun. padamu sebelum kau kembali padaku abaiku puaskan dulu hatimu dari cinta Semanun Masian. gelai cinta aku rutan puaskanlah Semanun. hatimu nanti baru kau datang padaku Nanti kamu baru datang padaku. Nggih. Satu tebang untuk tim Pedot Jalur Langit jika disebut sak rombongane. Sebaran dikasih. Semanun. aku nyalakan api di tungku hatimu semakin lama semakin membara begitu kiranya cintaku padanya semakin lama semakin bertambah tapi kini dia pergi Yo, pergi nanti Mbak Ika. kata tuang mi Ono terima pepatah kasih Jok daripada disakiti mendingan kita menyakiti. masuk Logo tim Pedot. terima kasih Semanun dikasih. apa salahku apa dosaku hingga ku ditinggal pergi apakah ini takdir ilahi yang harus ku bawa mati sukar dicari cinta yang sejati di dalam kehidupan ini selama hidupku baru kali ini ku mengalami bermencinta ku kira Tim DP. Ayo. yang aku temui tapi ternyata aku kecewa merana karena cinta Setunggal tebang merana karena cinta. Mama Hera. Ayo.
saking keluarga besar tim Pedot Jalur Langit matur sembah nuwun disusul tim DP Apa salahku, apa dosaku, hingga ku ditinggal pergi. Apakah ini takdir ilahi yang harus ku bawa mati? Sukar dicari cinta yang sejati di dalam kehidupan ini. Selama hidupku baru kali ini ku mengalami bermain cinta. Kukira bahagia yang aku temui, tapi ternyata ku telah kecewa merana karena cinta. matur suwun tiga disuut iya Kudon Jombang arane Jawa Timur lapae uketi sabet kota beriman bersedia jalan bos dadi nyatane dinamika dan Raja Petrus karena pembangunan pancen maju putaran tapi sebenarnya gimana kok kalau bau pasukatan pedayan sekar sari kang dipun lajengaken keluarga seni pati sadepan berket dalem Ludruk Budi Wijaya. Yuk wonten informasi temriki. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Rosso. Seraning suka kuciling lalu aspodo peco-pecane wong lali cik peco sing iling among rasa nggih among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Nggih. Kula Mami Okta Serli meriti di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya. ngaturaken sugeng dalu lang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.